Yuk, langsung dicapcus ada Lali Janjine Sinarang Krishna Music. Langsung monggo. Waktunya. Biasanya lo do nyanyi lo. Biasanya sunane ya do kembang rawe ngono-ngono kuwi nggih. Ora gala-gala no. Gala-gala wis. Mosok canom-nom kembang rawe. Biasanya ngono sesideman barang nih. Ya Allah, mending dinggo ae kok blangkone kok aku nek nyawang kok mudah. Mas Melody. Ripon. Tolong joget Thailand ya. Wih, gayane lo. Gayane. Pargoy. Yo, padha brene Pargoy yo. Melody joget Thailand. Kira-kira iso Pargoy tenan apa ora? Nek joget Thailand iki piye? Pargoy iku sing ngene iki. Alah mau wong ana ngene iki kok. Mas Aru. Tak kira mas joget Pargoy tenan yo. Lah iku garap wong Mas Krisna. Anjir senengane garap wong daripada ndek isih digarap. Ayo. Ajan-jane kowe ning endi? Ayo yo. See.
Jane pargoe nang kene lho, tenan kaya dugong pargoe, Mas. Ya. Gak suka, aku gak suka. Kok nek kaya jambu mete. Tapi loro lho, gwedi-gwedi. Jajal anu ae Pak Agus jenengan mboten usah ndamel gapura lah niki kalih jejerke ngoten ben kados gapura Pak Agus. Aku Mas Blotong ya. Karo Yosa. Karo Mas Yosa. Di depek gapura ngarep gapura masuk Siti Mulya iku lho. Masuk iku jane. Ayo masuk. Kok sing sisih tengen aku. Sing sisih tengen Mas Blotong. Lah ya sa. Sing tengah iki ra ngadangi dalan. Kurang pas. Nek bodi-bodine iku ora dadi gapura. Apa? Kowe tak sawang-sawang pantesem iku dadi padasan. Aki arene ape undu? Ya. Omok kon undu nang kono. Gilane. Baja Endang mangke bakdan iki nggih. Nggih. Kersa nggih. Nah siap nah ngene ya masuk ayo Mas Yosa tutukno kurang sithik buaja aja minggah aku setak salami mami Yosa kok wis ngopeni aku gawekno es teh nggih ta ibu aku mau Pak Pung yo dipakpungi lho ora ana kok dipakpungi aku mau aku kok gak apik kabar mandine apik Pak Pung karo ngene iku khusus jenengan iku wong aku yo gak ndandeh kok ana kuncine kok. Iku khusus jenengan. Sebab sepun mami. Niki buke sing mriki mboten ngersake lagu, Bu. Mboten, Bu. Bu, gratis kok, Bu. Halo. Nah, sing kulon panggung iku wong manutan, Bu paringi lagu sembarang dengah manut kok. Manutan. Kulon panggung iku. Mosok nggih. Wong koro kok manutan. Nek tak bari yo manut. Yo aja bari. Ajan-janek kowe ning endi?